Oke, Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bolo. Hari ini aku mau ngirim, Bolo, ngirim wong nebang, Bolo, yang Tegal. Halo. Jangan lupa like and subscribe, Mas To iki lagi ngirim panen tebu, Bolo. Nah, ribuke iki aku gede gue kerupuk iki. Gede kerupuk. Enggak kerupuk, Bolo. Mbah, diapakne iku, Di? Ono sono uler e. Iki Bolo dalane ngene, Bolo. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Iki tebu-tebune, Bolo. Lah iki dalane iki. Tak gawe segone kok ora rawat nggawa. Kowe iki kerupuk ae, wis. Isih akeh mlaku dhisik. Aku gawe sego iki, Bolo, mari gak kuat ibuke. Dun kali, Bolo, dalane iki. Berapa ngendi, Pak? Kaline, Bolo, sakake, Bolo, wis rusak, Bolo. Biyen cilik aku iki bening sak irupane iteng ngene, Bolo. Piye iki? Ekosisteme kok baru rusak iki. Sandalan do carane iku, ndekne kene sandalan ku ndak. Wong kemayu anjir. Ini pikir ora pengkop kok. Diundang ditawakno kon do sarapan. Iki, Bolo, wis tekan lokasi, Bolo. Sarapan dhisik. Oke. Iki lho, teko sarapane ya do madang. Piye? Iki, Bolo. Sing wedok senam, sing lanang mbok gawene ngene, Bolo iki. Ya, sarapan sik. Dong, Ayo sarapan. do sarapan lho. Bolo panas e, Bolo lho. Lho. Pak, tak tinggal lah. Balik. Aku pengen ngisor motor kok kono-koni. Oke, Bolo. Cukup semanten vloge Bolo Mas To, Bolo. Iki pe balik maneh iki pun kirim padangan kangge Bapak Pak Senebang iki tebu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.